Karena beratnya seorang dalang, ya ta? Selama 6 jam duduk di atas ini 6 jam barki aku kudu ngetokne guyonan apa, barki ceritane piye, barki lagune apa. Duh piye ya penontonnya bener ucul sik ben ora buyar. Iki kudu dipiyekne. Lah iku 6 jam berpikir gitu. Pucuk rambut sampai jempol sikil bekerja semua, ya? Bekerja semua, otak mikir. Telinga ngrungokne gamelan ben ora fales. Lambe muni. Tangan ngobahne wayang, sikil njejeg keprak. Kene cek ngumpet nguyuh. 6 jam. Tapi pernah Mas pengalaman ditinggal penonton? Pernah ditinggal penonton kan? Yo pernah, tapi kan nggak semuanya tuh Mas. Yeah. Kan orang nonton wayang itu niatnya beda-beda. Ada sing pengen nonton ceritane, nonton sindene, gitu, ya? Pengen delok rame bakule. Iya benar. Ora apa-apa, itu lumrah. Itu lumrah. Yang penting kita ngeladeni kabeh ben piye carane kabeh iso terpuaskan. Nah, itu. Untuk PG Lestari pada malam hari ini. Wah iya. Iya. Luar biasa. Leren dhisik ngaso sawetara. Diwiwiti nganggo tembang kangen minangka tandha wujud kangene Sanggar Seni Astabrata karo keluarga besar ing PG Lestari kene no. Oh, ngono ya, Mak. Pancen kapara nyata. Iya. Alhamdulillah. Leren ngaso minangka tandha unjalambekan. Lan ngaturake apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan. Ngono ya, Mak. Nanging luwih dhisik, iya. Luwih dhisik ayo anakku limbuk tak gandeng tanganmu tengen. Bareng-bareng ngaturake prasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi.
Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Merga syukur kuwi perkara sing penting, syukur kuwi perkara sing baku. Oh ngono. Heeh. Tanpa nikmat kang sarta keberkahaning pangeran, awake dhewe mokal bisa kumpul dadi siji, nyawiji dadi siji, manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Weh ngono ya, Mak. Pancen kapara nyata. Heeh. Dene nek ora kleru anggonku sinau, ya. Syukur kuwi kaperang iso diungkapkan patang cara no. Dengan 4 cara. Angka sepisan ya kuwi nganggo cara pangucap. Ngono. Heeh. Yen wong muslim kanthi mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin ngono kae. Iya. Angka loro kena kanggo cara sujud syukur, nempelke bathuk ana bumi kanthi waosan utawa sesebutan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ngono. Bersyukur angka 3 kanthi cara nindakake perintah ngedohi cegah amar makruf nahi mungkar, amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing ala. Ngono. Dene angka 4 sing pungkasan, carane syukur angka 4 sing pungkasan kanthi cara kaya bengi iki ya kuwi dana rasa. Ngono. Dana kuwi weweh rasa wis ngarani, menghibur para warga masyarakat, nyenengake wong liya kuwi wis termasuk sedekah. Ngono. Kulu makrofin sedekatin, sok sapa sing nyenengake wong liya kuwi wis entuk pahalane sedekah. Tuladane bengi iki PG Lestari yang tetap mempertahankan jati dirinya, jati diri PG Lestari, setiap buka giling harus tetap gelar kelir gantung gong ngenekake wayangan. Ngono. Luar biasa no. Adicarane iki dadi buka giling pabrik gula Lestari no. Iya Mak, iya ngestokake dawuh. Mula wis sak wajibe, iya. Wis sak wajibe lan sak trepe aku kang minangka dadi wakili kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kunjuk keluarga besar PG Lestari. Ngono. Wabil khusus Pak JM, General Manager PG Lestari. Pepundenku kang wis tak anggap kaya bapakku dhewe, Bapak Evan Mulyawan. Ngono ya, Mak. Kang sarta seluruh panitia yang sudah ikut andil terselenggaranya acara wayang kulit pada malam hari ini, sing ora bisa ndak sebutake siji mbaka siji. Ngono ya, Mak. Ngaturake panuwun. Alhamdulillah wa syukurillah awake dhewe rambah kaping 3 iki tanpa pedhot awake dhewe 3 tahun berturut-turut. Ngono. Ya kuwi nglumpukake balung pisah, nyambung tali paseduluran, tali silaturahmi karo keluarga besar ana ing PG Lestari. Ngono. Kaping 3 sowan ana kene, kaping 3 no. Ya 2024, 2025, 2026. Alhamdulillah. Ya. Tur kene kuwi keluarga besar PG Lestari kuwi pancen minded nyang wayang, ora mung hiburane, ora mung campur sarine, ora mung tetembangane, ning ya minded nyang lakon wayang. Ngono. Terbukti no 3 tahun berturut-turut kuwi njaluk terus lakone ana ing 2024 nek ora kleru lakone Kembang Slogo Raina. Ngono. 2025 tahun winginane nek ora kleru lakone Tripama Kawedar. Ngono. Kuwi ya lakon abot, lakon ora enteng.
ana taun 2026 iki uga njaluk lakon sing ora enteng. Wo ngono. Lakone Kresna Duta. Wo ngono. Lakon Kresna Duta ki lakon sadurunge pas, sadurunge blaka, sadurunge Baratayuda dumadi. Wo, diwiwiti saka Kresna Duta. Diwiwiti saka Kresna Duta. Wo ngono ya, Mak. Lakon angel, lakon angel. Lakon isine omong terus ya iki no. Oh iya. Iya, nganti umur aku, iya. Ning ora apa-apa tetep saguh. Wis kadung nyaguhi PG Lestari ana. Heeh. Ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Iya, Dadi dalang insyaallah nek dijaluki lakon apa ae kudu saguh, kudu tetep sumanggem ing gawe. Oh ngono. Mergo ana cok-cok tinone dalang kuwi dijaluki lakon, dalang dijaluki lakon, kok dalang kuwi mau ora iso, dalang kuwi mau ora iso. Mesti ngomong karo sing nanggap, Pak niki lakone jane angsare welek Pak niki. Ngono, lakone niki welek angsare Pak. Ampun nggih lintune mawon, mbok wahyu katentreman. Lakone wahyu katentreman. Lho ngono kuwi mbok karo merem dalang iso nek wahyu katentreman. Penting genep setengah papat nak yo tentrem. Lah iya. Iya, Mak. Dadi lakon apa ae kudu iso. Kudu iso. Wis lakon apa bae kuwi angsare apik, lakon apa wae kuwi angsare becik. Mergo wayang sedalu natas sewengi muput kuwi mesti kanggo kena kinarya kaca benggala. Wo, sing apik kena kanggo patuladan, sing ala bisa kagilesa anut lakuning jaman. Oh, sing becik ditiru, sing elek aja ditiru. Heeh. Bola bali awake dhewe wis rawung apa meneh karo Mbah Tar. Oh, mantan Mbah Wo. Kuwi nek wis karo lakon jan teliti tenan no. Oh ya, panjenengane Mbah Tar ki wit biyen wis main dit wayang, wiwit awake dhewe cilik. Heeh. Wiwit urung iso ndalang wis karemenane panjenengane dalang senior Pak Purbasmara. Ha iya. Ngerti dhewe to Pak Purbasmara nek nyang lakon iki kepiye? Lah iya, Pak Purbasmara ki ndalang pertama tenganjuk lakon Semar Tumurun ya Mbah Tar. Wo ngono. Terus lakon Aji Saka kuwi ya Mbah Tar. Mbah Tar. Luar biasa berarti ning kene iki ora mung hura-hurane, ning lakone uga digatekake. Lakone uga digatekake. Wo, ngono. Dadi aku khusus bengi iki dadi dalang serius no. Oh ya. Serius paling sore tok engko paling deloken engko saya isuk ngono. Angger blangkone wis saya munjuk ngono wis. Ning ora kudu tetep lakone aja nganti kececer sing baku. Oh ngono. Wayah guyon, wayah hiburan, ning nek wayah lakon kudu tenanan. Oh ngono. Lakone kudu mulih. Alhamdulillah. Bangga ya, Mak. Piye? Bangga iso 3 tahun berturut-turut ana ing pabrik gula Lestari. Pancen wis dadi anu kok, Nduk. Apa kuwi image kuwi dadi kesimpulan. Kesimpulane wabil khusus dalang ana ing laladan Jawa Timur. Oh ngono. Sing tak rembug ki Jawa Timur, dudu Jawa Tengah. Heeh. Sing tak rembug ki Jawa Timur, dudu Jawa Tengah. Nek Jawa Timur kuwi pancen wis dadi image. Wis dadi kesimpulan. Heeh. Durung diarani dalang nek urung mayang ning pabrik gula. Oh ngono. Iya. Kuwi wis dadi nama kuno wis wiwit biyen ngono. No. Wah iya, alhamdulillah mula awake dhewe ya ora kok berbangga diri ning malah mengucapkan terima kasih ing atase awake dhewe dalang isih belajaran, isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane, isih akeh perlu masukan-masukan dari pepunden para senior dalang ning awake dhewe wis pinercaya 3 tahun berturut-turut ana PG Lestari. Tegese warga PG Lestari tresno nyang awake dhewe. Ora mung tresno, tegese keluarga PG Lestari iki ngarani wayangane awake dhewe kuwi apik. Ya ora. Lah nyapa kok ditanggap 3 tahun berturut-turut. Golek sing murah ya dhewe no. Sing enak nyang-nyangane lho. Lah iya,
Mone wis nek wis karo Mbah Tar wis ndak iso ngarani. Iya, pun wis penting monggo Mbah penting kanca-kanca keduman. Iya, kula tak turahane mawon sekedhik mboten napa-napa. Iya. Iya, Mbah kok mulih digaweni tebu lho no. Iya. Lah iya ngaturake panuwun. Doaku selalu teriring untuk PG Lestari apa meneh ana ing acara buka giling pada malam hari ini. Semoga kedepannya keluarga PG Lestari Pabrik Gula Lestari semakin sukses, semakin lancar, semakin maju tinimbang tahun-tahun sebelumnya. Satemah ing tembe mburine PG Lestari sak keluarga besare bisa tetep kuncoro hanjayeng bawana. Allahumma amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Sesarengan sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten wandani mong limangaku kanggo mbrasta akeh para tamu-tamu undangan sing kepareng rawuh berkahi PG Lestari pada malam hari ini. Kejaba mung Bapak GM, ya kuwi Bapak Evan Mulyawan, iya. Uga rawuh iki tamu undangane tak wacane ya, Nok. Iya, juga turut hadir Ketua DPN APTRI, Dewan Pimpinan Nasional Asosiasi Petani Tebu Rakyat Indonesia. Oh ngono. Bapak Sumitra Samadikun ngono. Juga turut mengundang anggota DPRD Kabupaten Nganjuk, Bapak M Fauzi,
Bapak Joni Heri, Sekretaris Komisi 3, Bapak Gus Rijal beserta istri. Uga turut mengundang Ketua APTR Asosiasi Petani Tebu Rakyat. Oh ngono, Bapak Soekarno. Uga turut mengundang Ketua KPTR Koperasi Tebu Rakyat. Oh ya, Bapak Taryono. Uga sing saka Forkopincam Patian Rawa, Kapolsek Kertosono, Kepala Desa Sepatian Rawa, kang sarta seluruh para petani tebu ana ing wilayah PG Lestari pada malam hari ini. Oh ngono ya, Mak. Alhamdulillah penontonnya luar biasa pada malam hari ini. Ekonomi berputar tentunya no. Oh ngono. Ekonomi UMKM berputar, sing diuntungkan ora mung pelaku senine, sing uga bakul-bakul sing ikut andil mengais rezeki ana njaba. Kaya padha melu ngempek eyom animpal keli. Ya kuwi ngalap berkah barokah buka giling pabrik gula Lestari Patian Rawa kene. Ngono ya, Mak. Padha-padha entuk kecipratan rezeki UMKM ekonomi berputar. Oh ngono ya, Mak. Ya. Iki ana nawala sing tumiba ing pangkon, diwaca. Gremet-gremet waton slamet sareh-sareh waton pikoleh. Nyuwun gending Sriuning Mustika Tuban. Nek ora penting ora sah wianan. Oh ya. Wis mulai banyol gitu. Aku wis kuat lambe kuwi Mas. Lah ya. Iya, karya besar Ki Haji Sukron Suwanda, Mbah Kung saka Blitar. Oh ngono. Mbah Kung Sukron Suwanda kuwi sing meresmikan sanggarku dhisikno. Oh, Sanggar Seni Astabrata. Sanggar Seni Astabrata kuwi sing meresmikan Ki Haji Sukron Suwanda saka Blitar. Oh, ngono. Bulane Mei tanggale 23 taune 2016. Oh, cek eling. Lah ya, iki yo Mei wis pirang taun, yo kari ngitungno. Iya, luar biasa. Yo diaturke dhisik, dibawani. Oh, ngono. Sing bawani Mas Herulinanta. Oh ngono. Iya. Engko sing kepareng minangkani langgame sapa? Calon manten no. Oh iya. Sapa? Sri Wahyuni Pesek. Oh, juragane Brambang. Oh iya. Nek ning kene petani tebu, nek sindenku petani Brambang. Oh iya. Ya jan bengi tanggapan awan drep. Lah iya. Iya ya. Monggo Mas Heru dipun bawani langkung rumiyin, Mas. Putri Kangsu Listyeng warani Sri Huning Mastika Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng kunjuk keluarga besar PG Lestari. Mugi-mugi saged dados karenaning penggalih. Iya, Mak, iya. Lajeng Mas Heru. Putra Kanjeng Sira lawe Pranggeng bajana gara bebila wirat ngoyo dadi iki sing kepareng anggota-anggota Astabrata ki langsung tidak langsung juragan kabeh. Juragan bos pada bidangnya masing-masing. Wow.
Dadi ngene-ngene iki petani-petani tebu, juragan-juragan tebu, nek engko sing nganturne tembang Mbak Sri kuwi juragan Brambang. Iya, Nek iki sing keparang bawa Mas Heru kuwi juragan dangdut no. Liyane nggirong uga dadi bos dangdut. Oh ngono. Ngremoni tanggapan dangdut. Oh iya. Iya Mak ya. Lanjut Mas. Wusana Sri Huning gugur. Ambak juragan dangdut ning suarane uga pleng ning gamelan ya Mak. Wo tenan. Suarane jan pleng ning gamelan. Oh ngono. Ambak juragan dangdut ning gamelan uga mumpuni. Wo gending apa-apa dipangan nok. Aja to mung gamelan, materi pelajaran kuwi ya uga dipangan karo Mas Heru. Contone Mas Heru kuwi ambak mung sak juragan dangdut karo gerong kuwi mata pelajaran apa wae dipangan. Contone IPA ilmu pengetahuan alam kuwi ya dipangan karo Mas Heru. Meneh IPS ilmu pengetahuan sosial ya dipangan karo Mas Heru. Aja to IPA IPS, IP-ne dhewe dipangan kok ya. Oh iso IP-ne dhewe. Lah ya, maksudnya dipangan karyane. Lah iya, Lanjut Mas. Dintekke. Dadi kusumaning Mbak Sri kemarin izin. Wah, sekarang nembang minangka pambuka. Yo ngadeg dhisik. Ngadeg dhisik Mbak Sri. Ketoprak sik, duduk. Waduh, selamat malam wilujeng dalu Mbak Sri Wahyuni. Sugeng dalu Wiratmaya. Wah. Oh iya, Sriuning aku Wiratmaya. Peh rumangsaku cahyamu ki beda karo anu to Mbak Sri. Kaya pentas-pentas saya sebelumnya. Bengi iki ki kaya mencorong kaya rembulan dadari ngono lho. Waduh, duh. Mergo dadi calon manten niku lho. Ning tanggal 30 to Mbak Sri. Injih lareng. Alhamdulillah calon manten tinggal menunggu berapa hari berapa lagi berarti? 9 hari. Wah, jadi monggo pengumuman pisan kanggo para sutresna umumna dhewe. Ben mirsani, ben lalu, ben teko ning wayangamu umumna dhewe. Monggo para derek. Ayo ngono. Nggih, monggo para sederek, para masyarakat Patian Rawa. Mbok saged dugi wonten beneran dager teng daleme kula nanggap Mas Akbar dalange nganjuk, dalang kondang, dalang ganteng, dalange jomblo. Bagor endi wong-wong kok dihubungi engko Mbak Guyangan ya Bagor lho, Nduk. Nah iya Bagor endi? Beneran wetan Jati Kampir. Jati Kampir. Ya, aku sowan tanggal 30 pernikahan sinden putri daerah Kabupaten Nganjuk yaitu Mbak Sri Wahyuni. Ya. Nganjuk entuk Wonogiri sukses. Wah, niku calone nggih dalang, Pak, Bu. Calone Mbak Sri menika nggih dalang saking Wonogiri. Mbak Sri ku kikrek kok nek wong lanang. Kok kikrek? Yo kikrek milih tenan nek karo wong lanang. Pilih-pilih, Mas. Wong lanang ya padha kaya nek jenengan nak yo dodol brambang barang to. Brambang barang kan yo ngono, nek ngedol brambang kan kudu dipilih brambang sing apik-apik. Sing rada-rada semu-semu bosok aja didol. Lah padha karo milih bojo barang ngono. Kudu sing apik tenan kaya Mbak Sri kikrek tenan. Bosok sithik ya moh. Bosoke wong lanang iki piye? Langsung aturno permintaan dari Ketua SPBUN SGN PG Lestari Sriuning. Iya. Buka teluk Mbak Sri?
Mbak Sri menika selain juragan Brambang kang sarta sinden kundang, gitu, selain juragan Brambang dan sinden kundang, Mbak Sri menika lulusan S2 isi Surakarta. Wah. Waduh, kok panjenengan kok sajake kok napa ngumumaken tentang bab kula niku enten napa to Mas Dalang? Mbok jenengan jujur mawon, menapa mergine kula sering izin. Mboten mangkanten, aku memaklumi sampeyan kan repot, ya to. Besok undangannya wis ditulis apa urung? Sampun tapi nggih sebagian. Wis mulai disebar urung? Sampun. Ngono ya mbok tulisi Sri Wahyuni SSN MSN. Oh nggih napa teng pamflete nggih kok. Oh sing pamflete. Dipasang sing gede lho ya, Sok. Nggih. Pamflete aku njaluk gambarku sing gede. Oh nggih. Jenengan gudi dhewe engko. Ngisore lagi fotomu karo bojomu. Nggih. Dadi aku mangkringi kowe karo bojomu ning dhuwur. Lah mangkringi gambar gak apa-apa, Mas. Ora apa-apa. Sah iya. Yo. Katresnane wirahaya yen tapi sing Awas. Ya Sri. Nggih sami-sami nggih. Oh iya. Sri Uning Mustika Tuban karya besar Ki Haji Syukuran Suwanda wis katur. Alhamdulillah wa syukurillah. Iki sok uga jarene aku nampa dawuh yen ora kleru sok malam Minggu, uga Egi Lestari kene nganakake ludrukan. Oh ngono. Dadi Egi Lestari tiap tahunnya kuwi selalu nguri-nguri kang sarta ngurip-ngurip budayane dhewe, budaya Jawa. Oh ngono. Nek wayang kulit wis mesti no. Oh agenda rutin tiap tahunnya, Sok malam Minggu disambung ya kuwi ludrukan. Oh ngono. Ana ing PG Lestari kene. Pancen kapara nyata. Ya luar biasa iki. Awake dhewe sowan komplit. Sowan komplit no. Kanca-kanca wingi bubar saka Karang Semingundang nganjuk. Karang Semingundang bengi iki sowan nuhoni dawuhe keluarga besar PG Lestari. Ngono ya, Mak. Sesuk kanca-kanca pinaringan prei sewengi. Oh, sesuk prei sewengi. Prei sewengi no. Oh ya, Terus 23 lagi nyang neh. Ya. Nyang endi? Nyang Blitaran Sukamara. Ya, Terus 30 yo nyang nggone Sri. Telu sijine nyang Lengkonge Sumbersana. Oh ya, kuwi jadwal sing wilayah Nganjuk dan sekitarnya. Ya, pancen kapara nyata ndalang ning pabrik gula iki ngrejekeni tenan no. Aku pisanan mayang ning PG Lestari terus saya akeh saya ndedel jobku. Iya, Mak. Wabil khusus utamane PG utawa pabrik gula Lestari kene. Iya, alhamdulillah. Pokoke bengi iki di samping tirakatan, di samping lek-lekan, uga seneng-seneng hiburan ya, Nak. Oh ngono. Dadi suasanane kudu tetep digawe seneng. Nek aku rembukan karo kanca-kanca iki, seniman kuwi merupakan pekerjaan sing jangka panjang. Oh ngono. Dadi ora usah kerja tanggapan iki ora usah digawe beban. Oh, aja nganti wedi kleru, aja nganti wedi salah, aja nganti wedi luput. Oh ngono. Dicongne wae. Weh ngono ya, Mak. Mergo jangka panjang. Lah iya. Mergo nek nyambut gawe kuwi terus serius dianggep beban mati nom tenan no. Oh iya. Apane ya nyambut gawe ini bendina, lha tenan.
Mulai digawe bahagia sebahagia-bahagianya mungkin. Iya Mak, iya ngestokke dawuh. Uga salam-salam sapa-sapa sing live streaming. Uga live streaming. Lho piye to? Dadi awake dhewe ora menghibur penonton ning lokasi tok. Iya. Ning menghibur para penggemar-penggemare Astabrata, ya. Sing ana ing media sosial wabil khusus via YouTube, streaming YouTube Astabrata Media. Ngono ya, Mak. Dadi iki sing ndongakne ora mung sing kepareng rawuh, ning sing memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media, sing kepareng mirsani lewat YouTube ki uga ndongakne buka giling PG Lestari muga-muga pinaringan maju lancar sukses ketimbang tahun-tahun sebelumnya. Amin. Enget-enget eling-eling ya kuwi PG Lestari satu-satunya pabrik gula ana ing Laladan Kabupaten Nganjuk. Pancen bener kaya mangkono. Wah, luar biasa. Iki mau sindene Mbak Sri Wahyuni. Jadi sinden semene kae sing tak gawa ki dengan karakter yang berbeda-beda no. Wow. Dadi lagak lagu lagon lagiane dhewe-dhewe. Lagak lagu lagon lagiane dhewe-dhewe. Solas logo muna-munine dhewe-dhewe. Ya, nek Mbak Sri ki mau ya ngono kuwi no. Ya, kewes. Dadi ben sinden dimunculkan karakternya. Karakternya dewe-dewe ya jajal diterusne golek karakter sing berbeda maneh. Oh ya Mak ya ngestokke dawuh. Aku pengen Mbak Yovika sing saka Ngawi, Yovika Listiarisma. Disepoti co iki go beda meneh karaktere. Ya Mak. Sepoti sing gumyak coba kaya ngapa co? Ya. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Yovika Listiarisma. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang. Waduh, iki mau Mbak Sri sing kewes. Lah iki ketitik saka njogete saka lungguh nyangadeg iki Mbak Yovika karakternya halus meriayi. Wow. Nggih, pancen kepornya. Njogete iki halus no. Ngene. Iki halus. Wow. Dadi tiap sinden itu kita munculkan karakternya Mbak Yovika. Nggih. Mbak Yovika ono neh beda neh sing 180 derajat berbeda dengan Mbak Yovika neh. Sinten niku, Mas? Mbak Seli jajal tak aturi ngadeg. Ayo Mbak Seli. Mbak Seli tak aturi ngadeg jajal sepoti co kaya ngopo karaktere Mbak Seli. Ya, yo. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah, wonten kabar napa niki Mbak Yovika? Mau meninggal. Jenengan disedaki oleh Pak Dalang ini kalau Mbak. Mboten disedakne. Saking kagum kula kalih joget panjenengan Mbak Seli. Ngoten. Jadi sampeyan ini luar biasa jogetnya. Ngoten. Iya. Lha kula niki nggih saking semangate lho Mbak Yovika. Nek Sampai lah tenan to. Wonten sing model. Tenan to, jogete kaya ngono model-model to. Benak li kancane sik. Malu. Sabar ya Mbak Yovika bentar. Ya, aku sabar. Apa kon benak sing nyaron?
Bahaya Mas sing nyaron. Sopo sing gelem benakno iki Mas? Lah pila. Engko nek dibenakne sing nyaron ora sida dibenakne malah dilucuti kowe engko. Lah ngopo? Sing nyaron iku salah satu fans penggemar panjenengan. Terima kasih loh Mas. Setiap kedatanganku selalu kau sambut dengan bahagia loh Mas. Terima kasih banyak ya. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Sally. Selamat malam Mas Akbar. Luar biasa. Tadi saya mendengarkan kabar tadi sore panjenengan nedeng ke taman sakit asam lambung. Niku diluk mawon. Oh diluk. Diluk mawon. Mergi nyun sewu, kalau kita harus menjaga kesehatan, seniman itu rawan kena penyakit. Nah, mergo uripe wae, randon uripe wis ora sehat, melek bengi, ngopine banter, ngerokoke banter. Gitu. Nah. Kuwi ora sehat. Dadi pinter-pintere seniman itu sendiri anggone piye ngolah kesehatane raga. Nah, maka dari itu kita semua harus menjaga kesehatan nggih Mas Akbar. Nah. Tapi mau sore jare asam lambung kok bareng ngadeg kok ngwetek kaya mentok dobolen. Niku wau mek diluk tok. Oh, diluk tok nggih. ya. Damel syarat mawon. Oh, syarat. Nggih. Sakniki pun mboten. Iya. Mbak Yovika, Nggih. gimana komentar Anda pada malam hari ini penontonnya, Mbak? Nggih, kula napa niku nembe pindah niki nggih Mas teng TG Lestari niki. Perdana ini ya? Sami kula nggih ngoten. Jenengan nggih. Nggih, sami. Padahal mung pinten? 3 kali. 3 kali. Kok awak dhewe sik pisan? Lah yo to. Jane kene ya ping 3 pisan lho. Heeh. Kok ke awak dhewe sik pisan sih Mas Akbar? Lah nggih. Lah dulu tahun-tahun dulu kan saya belum kenal dengan kakak saya Mbak Sally dan adik saya Mbak Yovika. Telat berarti ya Telat awak dhewe. Telat. Ben-ben lek daftar luwih cepet ya, Mbak. Dadi neng kene nek iso wayangane iki dina apa ki? Dinane iki mau. Kamis. Kemis. Lah nek iso esuk nek wayangane Kemis wayangan Senin iku kudu wis teko kene. Ngoten nggih. Melok giling tebu. Gimana komentarnya, Mbak? Nggih sangat luar biasa Mas. Rame Bapak Ibu sami jenjem tentrem madhep mriki. Ayo. Mirsani wayang. Tapi entes madhep mriko niko bapak-bapak kalih. Ndi? Kae lho ning isor wit kae lho. Aku kok ora ketok. Kae lho Mas, mosok ora ketok aku lho ngerti-ngerti. Wong hiburane ning kene kok. Wong kae nguyuh. Lah nguyuhe mbok rembug wis. Marem ya. Nggih, marem sangat. Doa Mas. terbaik apa Yovika? Ya, semoga PG Lestari meniko ke depan lebih sukses lagi, Amin. lebih makmur. Terus rezeki melimpah berkah. Amin. Nggih. Mbak Sally, doanya apa, Mbak? Wah, nggih sing pasti PG Lestari semakin makmur jaya luar biasa. Allahumma Amin. ngeten niki lho, donga apa ya kudu diamini lho Mbak Yovika. Mbak Yovika kali Mbak Sally. Ya. Uniknya Sanggar Seni Astabrata itu di sini. Jadi setiap orang ojo to wedok karo wedok karo lanang mau karakternya berbeda-beda. Mbak Yovika karo Mbak Sally wis beda. Saiki iki nak padha ceweke to. Nggih. Saiki Loh, jare sapa? dulu. Kok jari sapa iki lho? Dari sapa ki lho? Padahal awak dhewe salah satu ada yang bukan perempuan loh Mas. Lha sapa? Kok iso? Nah, apa ya penasaran? Penasaran? Apa ya didelak siji-siji? Ya macake kaya ngene ya mesti wedok. Mesti beda ya. Ora tapi aku ndemen tau ngerti Sally ki pipis to Mas karo ngene yo. Aja bantu-bantu aku isin. Sikile karo ngene, soalnya kan ora enak kancinge to lawange Ngono. kae. Heeh, makane karo jaga lawan. Terus ndelalah enek selange mbok turne kok. Aja banter-banter aku isin. Ya apa? Saiki tak celukne sing cowok satu. Sing cowok satu. Siapakah itu? Mas Victor. Nah, iki go anu apa ki cara-carane lebone Astabrata ya Mbak Mas Victor iki. Lebone anu diiringi serampat. Diiringi serampat, joget pertama serampat Yovika, joget kedua serampat Sally, joget ketiga serampat Mas Victor. Iya. Yo, coba dadekke serampat. Ayo. Ayo Mas Victor naik dulu. Yovika.
Up. Nek aku memberikan komentar Mbak Yovika mau nek gerak tubuh iki kaya ndelok tari ning kraton kae. Mergo alus. Nek Mbak Seli kuwi mau aku ndelok jogete kuwi kaya ndelok Tayub Adilaras Malang. Kewes. Jogete baku. Nek ndelok Mas Victor joget iki jan kaya wong-wongan sawah. Cekel mikeno. Wis Nah, beda karakter itu. Tiga jogete beda kabeh. beda-beda. Heeh. Saiki sampean mau musuh sinden loro iki nganu to, apa ki jelas gak ngatasi to, Mas? Yo jelas ora no, Mas. Wong lanang iki kabeh mau dijatah wong wedok loro gak ngatasi. Gak ngatasi. Sajamu iki pagara ngatasi. Kudu satu-satu. Satu-satu. Nah, saiki dipasangne satu-satu. Nah, Mas Victor karo Mbak Seli. Lah kula, Mas. Hah? Kula oleh Piye? sinten? Nek Mas Victor karo Mbak Seli. Aku karo Mbak Lah Seli. kula oleh sinten? Aa. Jelas karo dalange lho Mbak Yovika. Kalau panjenengan. Ayo no. Berarti panjenengan kedah Dine, pinara. duduk sini Oh, saja. duduk mawon. Aku orang 26 iki anu ora ngadeg. Ya. Lah sebabnya napa, Mas? Ya orang 27 saya. Kene. Cek ngaso sak taun lho. Duduk sini. Sewu ya, Mas. Nah, iki Mas Victor aku ya pengen longgo, Mas. Aku pengen lu kok. Aja nang kene tapi. Nanti, Mas. Nemburi ae. Lah aku pengen kayak Mbak Yovika. Lah iso-iso di pangku ngono lho, Mas. Pangku. Ya hene. lho. Lah apa iso apa ora mangku Oh wong. ya iso wong lanang ora iso. Pangku Teman. motor. Ngene, karben suasanane hidup Heeh. iki digandrung dhewe-dhewe. Sing bawa lanang. Kowe karo aku mbawa ning gandrung pasangane masing-masing. Aku kedrung ki. Ya no, nyapa kok ketoke kaya ora yakin Kok ngono rupane apa? gak terima ngono sih, Ora Mas. kok perkara gak trimo. Nek nyapa? Galak kene. Lho bojo galaki anugerah lho ya. Anugerah lo, Mas. Lah kayak ngene iki, Mas ya tak aku galak, tapi aku ayu. Baik hati, lemah lembut. Iki nyapa? Aku rasa merinding. Bawane yen ing tawang. Oke. Ya. Iki harus ibaratnya rumah tangganya masing-masing. Oke. Gak oleh ganggu. Yo kira-kira nek sekate. Sekate dibatasi nek iso nganggo apa? Tenger apa? Nggo kertas iki lho, kertas notasi guri. Enggak. Weblek ki lho, Mas. Ganggu rumah tanggaku kepruk tenan. Nah, Mbok di pager Ya. tertutup. aku gandrung Yovika, kamu gandrung pasanganmu. Marcelia. Iya jajal Victory karo pasangane kira-kira giduk kurang. Jane sampean ndelok pasangane sampean kok ndangak sih, Mas? Kok ndangak yo. Hah? Kesel no ndangak terus. Yo paling ora nek moto sejajar. Sejajar. Oh, jajar. Sejajar apa kuwi? Weteng Mas. Oh, Ora apa-apa. Ora apa-apa. Dibuka Mas Victor dulu. Ayo. apa? Lapo? Jadi dibuka. Apa? Anu, tembange bawane. Omong sing jelas. Nah, bawane. Omong Mas. Oh. Ayo. Gini-gini cahayu. Cekel tangane. Lah. Piye? Alus ora Mas tanganku? Halus. Kayak apa, Mas? Kayak krakal. Alus kok koyo krakal itu. Yo halus. Alus sih kayak selembut sutra. Sutra enak dipakai. Mbak Seli, aku lunggah ning burine dalangi kok ndredeg meneh ya. Lah sebabnya ngopo lu ngopo? Mbak kok ndredeg? Ngomong ya jane enek apa to dalange kok digdayane. Ya iku daya tarik dalang Anu, Nduk. Napa, Mas? Aku iki ro ngapak-ngapakne kamu kok iso kamu wis ndredeg ki ngopo? Boy, Mas lungguh ngene kok wis nyetrum. Loh. Sing wedok kok kemecer sih, Mas. Jane Beneran aku. Iki kira meneng-meneng kok ya bahaya. Dene to. Ora kemeteran ngono kuwi. Ayo Mas Victor sik yo. Yen ning tawon ana lintang. Senadyan iki berarti kudu profesional panggung lho ya. Bisa no Profesional profesional. panggungnya ya tok-tok men tak cekel tanganmu. Cekel tangane. Koyok salaman itu. Kene cekel-cek ngene lho. Iya. Cahayu aku ngenteni. Yo
Jovika, Nggih, Kang Mas. upama sok awake dhewe sida rabi, Nggih. kira-kira kowe sok njaluk maaman apa wok Cahayu? Kula kepengen pizza kali hamburger, Mas. Pizza karo apa? Hamburger. Arek bawok jawe hamburger. Apa arek di? Bawok. Bener kan, Mbak? Iya. Bawok kan? Pizza karo hamburger. Alah. Kowe njaluk apa? Aku yang njaluk omah sak isine, Mas. Alah rasa. Makame njaluk padha, mame njaluk padha. Njaluk padha. Mame aku njaluk padha, pizza Padha. karo hamburger. Gampang. Ngenteni sisane kono ora apa-apa. Kok tega sih, Mas? Aku dipadang karo PT. Mbah sing ragat modal sithik. Iya. Apa bedane aku karo PT? Ya ora nek ngono aku ki saking tresnane timbangane aku mengeluarkan uang dengan sia-sia. Ya itu namanya lelaki kurang effort. Zaman saiki kok lelaki kurang effort. Kowe ora ngerti kondisi ekonomi sekarang. Lagi rusak. Kok tak irit-irit gitu. Ganti kowe tor. Marang meko hengang improvisasi Ora rasa ngempatnya rumah tanggane kono. Rasa. Kita rumah tangga fokus ora diri sendiri ya. Iya. Awake dhewe mangan pizza ya, bisa. Hamburger ya. Mas ya enak. Paling ya pizzane 10.000-an. Ah iso. Kene lugu kene. Tak. Nanti. Alah padha-padha lungguhe nek. Oh ngono. Iso. Ya ora apa. Kene biasa. Son takok. Apa wani tonggo. Cium Mas, cium. Wong edat. Apa wani? Aku ya cium Mas. Ayo. Aja. Aja ning kene Mas teh. Loh, Sun takon war tane regi Jovika. Nggih, Mas. Upamane awake dhewe sok sida rabi, kowe njaluk bulan madu nyang ndi, Nduk? Kula menawi pareng milih kula pengen iku bulan madu umroh datang Mekah, Mas. Oh, dadi awake dhewe barabi selang beberapa hari langsung umroh Umroh nggih. ning Mekah Madinah. Betul. Sisan leh madhep ngulon ngoten lho, fokus ngoten lah ibadah. apa? Aku lek bulan madu sampean ajak nang ndi, Mas? Dhewe ra sadar to ning Pegel Lestari kene. Dhewe ya to mbongkoki tebu terus kowe tak nempluke nang mesin gitu. Kowe tak gles. Oh, cerewet. Hei, bojo mbok dadene gula lho. Loh, kan manis dia. Oh ya. Romantis. Ayo, Victor. Janji kuele. Eling apa lali? Ya kadang ya eling, kadang lali. Aku nek mandang pasuryanmu ki Mas. Pak Suryan. Lah yo Pak Suryan. Kowe iki nyapu to gak? Oh iya. Ngono lho. Rumah tanggane dhewe-dhewe ya. Rumah tangga dhewe-dhewe. Nyapa to, Mas? Kok putar aku wae. Iya, maaf ya. Maaf ya. Iya. Lah yo Kayak sikile kok ra sikile ngawang sih, Mas? Akecen aku ndruwo dadi. Ya. Terus no. Iya. Janji Janji kuele. Terus Sumedatra sing tias ira ingsun Ya lali temeni. lali lah piye lah delok tangane demek apa iki demek apa? Demek pupu. wah gonku sinyalnya tegang Tegang paling yo ngrusak apa? Nil paling. ini lo ku keri-keri ra apa-apa ya Sing penting lak keri ya, Mas. Ayo ganti dhewe. Kok janji to neh to. Aku malah kelok kleru lho. Kon ndi meng?
Ayo. Mas ingsun. Nimas ingsun marasapa Yovika. Inggih Mas Abah. Awake dhewe wis mangan pizza, wis mangan hamburger bulan madu umroh ning Mekah lan Madinah. Awake dhewe upama wis rumah tangga ngono, awakmu njaluk tetumpakan napa? Upama kendaraan ngono. Kula menawi kendaraan niku napa kemawon Mas sing penting kalian jenengan kula sampun seneng. Dadi numpaki apa-apa, kamu ra apa-apa sing penting karo aku. Inggih kalian jenengan. Dadi mobil apa ae gelem sing penting numpake karo aku. Inggih. Sing penting nyaman ngoten lho Mas. Mas. Awak dhewe sing selek dadi manten anyar. Tumpakane apa, Mas? Mas, rasa dadak, angel-angel rasa dadak. Sing larang-larang. Ah jelas apa iku? Disesuaikne karakter anu. Karakter gandeng sliramu ki polahe akeh. Tak tumpake ambulan. Awake dhewe nang ngarep ya to, aku sopire kowe nang sandingku. Terus Mayite kalau dalane. Hei! Sik to, keluarga ora romantis blas ya. Lah nggih. Mangan wis turahan. Terus omong-omong bulan madu ning ndi meng? Ning PG Lestari, bojone dadekne tebu. Heeh. Terus lah kok numpake kok ya ambulan. Lah, iya. Kok mesakne ya, mesakne ya. Mesake, Mas. Kowe Biyo, biyo. ora. Ya wis. Ayo arep apa? Ora ngono tak ijalke guyangan lho men. Hei! Bojone kok arep dijolne to. Nah iya, terus Sinak senan bumi langit. yo dijak mlaku-mlaku to bojone. Lanang kok dijak. Mas Akbar kula nggih pengen dijak mlaku-mlaku. Aku anu to pengen ngadeg kaya Mas Pektor. Nggih, kula nggih pengen ngadeg kalian jenengan. Iso ngadeg ngene ya. Awak dhewe lak iso. Iso ngadeg. Ayo, Mas. Alah dalange apa iso ngene nggih? Ora iso. Alah ora iso. Sik. Piye meng carane ya kok unik meng? Piye jal ngadegmu kok unik? Sikile apa selonjor. Selonjor lho lurus. Terus ngadege. Lho, kok iso ya? dalange ra iso. Ya iki lho, Mas. Sing garai aku tresna karo kowe, Mas. Sik to. Hei! Ya keunikanmu iki lho, Mas. Perkara iso mak. Eh, Tujuh Mas, jenengan nggih saged ngoten niku to Mas. Aku iso Tujune ngadeg lho, sama Mas. wayang. Buktekne Mas aja gelem kalah, Mas. Yo, Bukteke ayo. Ayo kowe. yo ki sing ngadeg tengil-tengil tengil iki. Piye balane pisan kas. Selonjor, Umpama selonjor ya. selonjor. Umpama 1 2 3. Oh iya. Ya iki kecintaanku. Ayo deh. Lho ngono kuwi lho, isone terus ngadeg ngono terus akhirnya gulingan. Kaya celengan. Celengan. Mau wis entek urung? Tek. Tenan urung. Urung. Kurang sak anu. Mosok tembangnya mbok korupsi. Tak Tangi. Iya. peyan lho. Oh aku toh? Iya. Yo jam. Tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Grogi ya. Grogi domonge beda. Ngene iki jane bawa itu tugasku lho. Lah apa? Ya tugase sinden ngono. Sinden. Tapi gandeng aku ndalang gelem bawa wis propiran itu. Demi kamu ya sayang ya. Oh iya. Entut birun. Jenengan ngadeg mboten? Ora. Wis ndak. Awis ngadeket mau kok. Oh iya, ning ra iso ngadeg kaya kowe mau lho, Tar. Ayo ora iso. Sesuk aku mulih tekan omah ra ono ngadeg kaya ngene meng. Ah, siap. Piye pisan kas. Ngene ta. Heeh. 1 2 3. Tulit. Iya. Lah. Tulit. Iya. Bisa berulang-ulang kali. Tulit. Wes. Kaya kijinge mayit Cina. Dadekke ya Mas. Heeh, tembange anu wae. Ora kudu yen ning tawang. Ana pamundutan memanik. Oke. Ya, memanik. Dilanggamne dhisik ya. Langgamke. Dijogeti Mas Victor. Tayoke. Ayo no. Anu Mas sampurku enek to. Nggo sampur. Wah, nek sampur itu. Enek. Kok ya wis persiapan Oh, sih sudah. sayangku iki. Sudah, no. Ah. Ake prepare urusan. Wah.
Lah. Ayo umpan. Sik to. Ya pika. Ya pika. Sama Seli. Sik to. Sampur karo wong gak dawa sampure. Sampurnya iki jane piye to, Tor? Iya ta iki. Gae ngene. Ah, ngono lho. Heeh. Glogok. Mending gantungan kok sisa lho. Ora ngono, cek gak kedawan, Mas. Pasang sing tenan. Nah, aku ku saken karo sampean. Wong aku karo Yopika lho ya slendange gak dawa-dawa. Yo tak aturi dhewe. Iki sing salah Gus Rendange Mas, anu Mbak, pancen di wonge cupet. Wong kok cupet. Apa ya perlu ditaleni dhisik, Mas? Ora. Heeh. Manek ya? Ayo Mbak Yovika dulu, Mbak. Ayo buka celuk, Mbak. Mung sliramu kang dadi mati ing aku. Rasa
Terima kasih Mbak Yovika dan Mbak Sally. Jadi kula nggih ngaturaken matur nuwun nggih. Apa? Oh, wonten panyuwunan Mas Akbar. Napa? Rondo kempling. Oh nggih, mangke kula aturaken. Siap. Nggih, duduk sik. Iki sing Mas Victor uga nek sing ngekeki aja meri karo sinden-sinden. Heeh. Yes, iki iki Weh, nyuwun Mas. niki saking Mbah Tar. Mbah Tar. Mbah Tar wau nyawer panjenengan. Heeh. Anu sing ndekke mbok jak to. Ngono. Lah kula jak Mbah. Makasih Mbah Tar. Matur sembah nuwun Mbah Tar, mugi-mugi paring ana panjang umur, sehat selalu. Amin. Rezekine kathah ya. Makasih Mas Peter duduk dulu. Heeh. Iki mau go aku lali nok piye jane awake dhewe kuwi pentas ning kene ning PG Lestari wis rambah kaping 4. Oh ngono heeh. Ning sing berturut-turut kuwi 3 kali. Oh, mbiyen yo tahu sing pertama kali kuwi malah wis suwe banget. Taune nek ora keliru 2018. Oh ngono heeh. Kuwi PG Lestari bekerja sama dengan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata. Oh ngono heeh. Dadi nek ora ning kene ketoke nggone. Ya. Ora ning kene ning jaba kono. Heeh. Kuwi 2018 nate awake dhewe pisanan pentas ning PG Lestari. Heeh. Dadi sing 3 kali kuwi sing berturut-turut dalam 3 tahun. 2024 selawe karo 26 iki. Oh ngono ya, Mak. Luar biasa. Ya alhamdulillah wa syukurillah. Saiki terusne ya. Sapa? Saiki ana Mbak Aulia Pangesti. Wo ngono ya, Mak. Jumeneng Mbak, sepote coba kaya ngapa? Ya. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Aulia Pangesti. Selamat malam Mas Dalang. Wah luar biasa. Menika asli saking kelahiran Nganjuk ugi. Nggih, leres. Desamu ngendi Mbak? Desa Ngadiboyo. Kecamatannya? Kecamatan Rejoso. Ya doa terbaik untuk keluarga besar PG Lestari apa Mbak Aulia Pangesti? Monggo. Inje, doanya untuk PG Lestari Iya. semoga tambah maju Mas Akbar. Ya. Juga keselamatan karyawan-karyawannya semoga selalu terjamin. Amin, Ya. amin ya rabbal Terus alamin. hasil panennya melimpah ruah pastinya. Amin, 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 Inje. amin, amin. Saiki nembang ganti suasana sing rada musik, Mbak. Mengko rondo kempling tak aturke ana ing penutup limbukan digayengke. Saiki sing musik dhisik apa? Monggo sing kira-kira gumyak napa Mbak Aulia Pangesti? Heeh. Mboten pamulsa napa mboten Mas? Sampun telas. Oh, sampun telas. Napa? Nek tak rundingan karo Mas Tris ya Mas. Nggih, ya? nggih. Nggih, Apa? kedap. Wah, ketoke karo Mas Tris kok. Apa? Sing anyar-anyar ora apa-apa. Nggih. Jalaraning tresno nggih. Jalarane tresno. Ki anyar apa lawas? Anyar Cukup ya. terbaru. Cukup terbaru. Oke. Ya, coba nyicipi suarane Mbak Aul. Heeh. Jalarane tresno. Heeh. Coba kaya ngapa? Racekno Mas Tris. Ya, Mangga. Kalah indah
Oke. Jalaran yang tresno. Terima kasih Denio. Terima kasih Mbak Aulia Pangesti sampun ngaturaken jalaran ing tresno. Ayo, uga salam-salam kanggo penggemar-penggemar sing memonitor lumantar YouTube. Dulur-dulur FMA Fan Militan Astabrata. Oh ngono ya, Mak. Sing selalu setia mendukung Kang Sarto, mencintai awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. FMA Fan Militan Astabrata. Ayo, matur nuwun ya. Dibajutke iki mau wis Mbak Aul. Selindru sing sepote, sing selindru. Bubar Mbak Aulia Pangesti. Ana Mbak Renjel Meladiana Putri. Oh ngono ya, Mak. Mijil saka Ngasem Kediri, Kota Tahu. Coba ngadeka kaya ngapa Mbak Renjel? Ya. Hey.
Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Renjel. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Akbar. Wah, ini juga Bu Guru ini. Alhamdulillah. Wanita karir. Wanita karir. Alhamdulillah. Bismillah. Nek Mbak Renjel menika sampun sowan di PG Lestari berapa kali Mbak? Saya masih perdana Mas Tenane Akbar. Injes. Di PG Lestari baru sekali ini? Injes. Oh iya. Masih satu kali. Berarti podo Mbak Yopika, podo Mbak Seli ya? Injes. Kalau di PG Lestari satu kali ini Hanya baru satu ya. Kali, masih satu kali gaming. Napa niku tahun ngajeng malih. Ayo amin. Ya amin. Nek nanggap neh lho Mbak Jel. Oh mesti nanggap nggih Pak nggih. Mesti. Oh, ngene-ngene. DP-ne Mas ngomong karo aku, Mas iso omongan karo aku. Loh, lah kok aku dalange malah raja omong. Paling nggih niku wau lantaran Pak nggih. Oh, Nanti lantaran. tak omong ning kok kene. Wes to, lantaran iso Mbak Renjel lho. Pak wong ketemune aku. Oh iya ketemune sampeyan. Sing slendro saiki. Heeh. Podang kuning. Podang kuning. Podang itu burung yang terbang, kuning itu menyimbolkan emas. Emas. Doanya PG Lestari semoga dapat terbang menuju keemasan. Amin ya robbal alamin. Ya, seperti itu ta. Langsung kayak remak entong ada kayak. Apa artinya malam minggu sret? Ya. Yo, coba kayak apa? Dadeknya Mas Arya? Ya. Oke. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Oh. Oke.
Mbak Renjel Meladiana Putri. Oh ya, wis ngaturake tetembangan podang kuning no. Ngono iki mau pamundutane kurang siji rondo kempling. Ngono. Sing nembang karben Dek Sinta Widya Palupi. Ngono. Dek Sinta, sing disorot lampu ngono. Oh iya. Iya. Jare Sinta kaya pitik. Jumeneng Dek, ayo sepati co, yo. Mangsaku jari isinen bengi iki apik-apik. Ambekna sak sinden iki motife mboten Bun senanolong febelan iki kebetulan anak Bu. Mbak Renjel muni awe kudu tak wantem meblek terus. Selamat malam Mas Heru. Sugeng dalu Mas Akbar. Minangkani pamundhut penonton sing rawuh mriki mau kurang satu yaitu adalah rondo kempling. Ya. Bareng nih karo Mbak Sinta. Sok gentian lho nek pentas sok mau nak sing nembang pangkur Sinta ngarep mau sok genti Mas Heru nang tengah. Disuarat. Tak siap-siap karo ngene iki. Ndane yo mencorong ya. Jane macak balet. Yo coba kayak apa? Rondo kempling datekne cop pamungkas yo. Yoi! Spesial PK Lestari. Tindak pundi tapi arek tindak bayoran numpak taksi dekean apa ora wedi tindak anggur kula ora pasti penting, gak penting. Kendaya samaran mas tuku gelang opo asing-asing Joshua. Hey, ya. Oke. Rondone wayu. Tarik, yo. Mbak Ayu badhe tindak pundi kaki ngaret tindak bayor numpak taksi apa ora wedi timbang nganggur kula pura Asik, yo.
Mas Heru, terima kasih Dek Sinta. Iya, wis katur rondo kempling permintaan saka sing rawuh ngono. Balik slendro meneh no. Ngono ya, Mak. Perkara lelagon Kang Sarta Manasuka tetembangan dilanjut ana ing season 2 Pathet Sanga ya kuwi gara-gara. Ngono. Saiki nutuke lakon dhisik lakone dawa. Ngono. Wis dipaket Kresna Dutana. Ngono ya, Mak. Muga-muga lakon bengi iki kena kanggo ya kuwi angsar kabecikan, angsar katentreman tumraping PG Lestari dadya nugraha satemah PG Lestari nemo bagya Kang Sarta Mulya tak derekke, Mak.